ببركة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. خصوصا إلى جميع الأرواح في هذه المجلس وهذه المقام وغيرهم اجعله من أهل زهودك ومن أهل طاعتك يا الله ومن أهل ذكرك ومن أهل معرفتك إلى يوم الدين. شيء الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. خصوصا إلى سادتنا صوفيا أينما كانوا بمشارق الأرض إلى مغاربها أن الله يحمينا بحمايتهم ويمدنا بمدادهم ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. وخصوصا إلى والدنا ووالدكم وأمواتنا وأمواتكم وأموات المسلمين أجمعين أن الله يتغشه بالرحمة والمغفرة ويسكنهم الجنة ويحتم لنا ولكم بحسنه في خير ولطف وعافية. وإلى حضرة النبي المصطفى محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأزواجه وذريته وقربته وأهل بيته وأصحاب الكرام. شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. خصوصا إلى شيخ ابن Athaillah As-Sakandari وخصوصا إلى أبو أباس البرشي وخصوصا إلى شيخ أبي حسن الزازلي وخصوصا إلى شيخ نووي البنداني الشافعي وخصوصا إلى كي مشهوري عبد الله وخصوصا إلى كي مسعود عبد الله وخصوصا إلى كي عبد الرحمن. شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa habibina Muhammad Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a sunnatahu wa jama'ahu min yaumina hadza ila yaumin nahdah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Dumateng para alim, para ulama, para sesepuh, saha bini sepuh ingkang kula hormati langkung kula mulyakaken. Lan dumateng para hadirin hadirat ingkang lempak ing dalem niki majelis ingkang kula hormati langkung kula mulyakaken. Monggo kita sedaya puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, alhamdulillah wa syukurillah. Ugi dalu niki kula lan panjenengan tetep pinaringan sehat wal afiyah. Dan mugi-mugi tinemune kula lan panjenengan ing dalem niki majelis boten hanya sa'idun fid dunya, mugi-mugi sa'idun fil akhirah. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Az-zahiru tadullu alal batin. Zahir niku penampakane saking batin. Lek lelampahan zahire iki apik, otomatis batine iku apik. Lek lelampahan zahire iki elek, lek ngoten batine iku elek. Ing dalem lelampahan zahir lan lelampahan batin, Syekh Ibnu Athaillah niki nerangaken ing dalam kitab Syarhul Hikam pasal nomor 56. Penampakan zahir utawa lelampahan zahir sing disebut amal utawi pira-pira penggawean. Ana wong iku nyambut gawe,
ana wong iku sekolah, ana wong niku macul, ana wong niku ibadah zahir. Dadi sedaya lelampahan zahir niki disebut akmal. Dadi lelampahan zahir niki kula lan panjenengan niki disebut akmal. Akmal niku timbule wonten akmal sing apik, wonten akmal sing awon. Ana wong iki lelampahane bagus marang tiyang, gelem nulung tiyang, ana lelampahan zahir niki ahli ibadah. Wonten lelampahan niki sing kirang sae. Wonten lelampahane senengane ngridu kancane. Ana lelampahan niku gak tau ibadah. Ana lelampahan niku gak gelem kerja. Lelampahan apik lan elek niku timbul khairihi wa syarrihi minallah. Apik lan elek iku saking Allah. Terus di saat kula lan panjenengan seorang salik utawa dalam keadaan suluk lelampahan belajar mengenal dumateng Allah kudu memahami bahwa lakon apik lan lakon elek iku saking Allah. Lek sedaya lakon apik lan elek iku saking Allah, otomatis di saat Allah niku pun dianggap kekasih dumateng kula lan panjenengan, sedaya lelampahan apik lan elek kudu diterima. Soale niku lelampahane kekasih. Tapi di saat lelampahan niku tasik dereng dianggap bahwa iku lelampahane kekasih, utawa dianggap wong liya, utawa dianggap musuh, pasti seneng marang apike, gak seneng marang elek. Tapi di saat lelampahan apik lan elek iku saking Allah dan kula lan panjenengan nganggep Allah iku kekasih, otomatis apik lan elek kudu diterima. Sedaya penampakan utawa tingkah apik lan tingkah elek bagi seorang murid yang sing belajar kados kula lan panjenengan iku timbul saka sing namine ahwal utawa pira-pira tingkah. Sering disebut bahwa akmal iku lakune jasad, ahwal iku timbul saka lakune ruhani. Sageta apik lelampahan jasad krana ruhani apik, sageta elek lelampahan jasad krana ruhani elek. Di saat kula lan panjenengan memahami antara akmal lan ahwal, Syekh Ibnu Athaillah ngendikan bismillahirrahmanirrahim, husnul a'mali nataiju husnul ahwali wa husnul ahwali minat tahaqquqi fi maqamatil inzali. Husnul a'mali utawi piro-piro utawi kebagusane piro-piro amal penggawean jasad, nata iju iku piro-piro buah. Husnul ahwali utawi baguse piro-piro tingkah lebet. Niki. Dadi buahe baguse amal iku saking baguse ahwal. Lek akmale bagus otomatis ahwale bagus. Tapi lek akmale awon iku ahwale awon utawa elek. Terus niku husnul a'mali tana iju husnil ahwali. Jadi lelampahan jasad niku timbul saka lelampahan ruhani. Pramila Kanjeng Nabi ngendikan adz-dzahiru tadullu alal batin. Penampakan zahir niki padha karo penampakane batin. Pramila di saat kula lan panjenengan niki belajar, terutama belajar bi ilmi tauhid. Nate salah setunggal fenomena saking parke memahami. Jadi tiang niku lek senengane mencak-mencak niku kait belajar pencak. Terus lek tiang niku medidak-medidik ngertine didik. Di saat lelampahan wonten fenomena tiang niki wis ngaji tahun-tahunan tentang ilmi tauhid. Tapi lakone sik koyok ngono. Justru kadang luwih bejat daripada wong syariah. Niku tondo nek olehne ngaji cukup wonten kuping tengen mlebu kuping kiwa tasik dereng
mlebet dumateng akhwal niku wae. Pramila lelampane kok sik kaya ngono. Dadi ilmune niki tasik dereng dilampahi. Ngaji jeduk sampai wusul. Jeduk paham sampai makom fana. Iya ngajine, lakone. Tasik dereng. Pramila dirasa Syekh Ibnu Athaillah husnul a'mali dana iju husnul akhwali. Jadi lelampahan zahir niki timbul saka lelampahane batin. Baguse zahir ya niku krana baguse batin. Terus dos pundi kula lan panjenengan iki kepingin sing namine husnul a'mali. Husnul a'mali. Kepingin batiniah niki bagus niki yak napa carane wa husnul akhwali. Dan utawi piro-piro tingkah lebet minat tahakkuki iku saking mapan fi maqamatil inzali ing dalam piro-piro makom inzal. Jadi sing dimaksud makom inzal gini ku makom utawa tempat di mana tiang niki khusus eling nang pangeran. Tanpa tiang niku eling nang pangeran. Contoh di saat sholat dirose ayat inna sholata tanha anil fahsya iwal munkar. Setune salat iku iso nyegah kaelekan lan kemunkaran. Tapi nyatane mantun salat si akeh wong sing ngrasani kancane. Marine salat kathah tiyang sik gelem nyatoni rencange, nyatoni dulure, gelem ngrasani wong, gelem suudzon, gelem namimah, gelem takabur. Salat sing dos pundi sing dikarepaken Allah ngene ku salat sing kelawan lelampahan batin sing sae. Pramila di saat husnul akhwal utawa baguse tingkah lebet niki kepingin bagus ngene ku kedah fi maqamatil inzal. Ngene ku kedah mlebet ing dalem makom inzal yaiku makome wong ma'rifat. Huwa maqamatil inzal ai fi maqamatil lati tanzalu fi qulubil arifina, yaiku makom sing timbul saka wong sing makrifat utawa wong sing kenal dumateng Allah. Pramila bedane wong sing kenal dumateng Allah lan dereng kenal dumateng Allah, sedaya lelampahan amalul jawarih niki pasti mboten enten sae. Salate mawon ilinge nang liyane pangeran, bahkan eling nang lintune Allah utawa sing namine menduakan Allah utawa sing diarani syirik secara bahasa Arab dijuluki syirik nggih mboten po. Padahal lelampahane niki salate wis eling liyane Allah. Dijuluki kafir nggih mboten purun. Dijuluki syirik nggih mboten po. Krana napa lelampahan awon sing kados ngoten iku krana mboten mengenal dumateng Allah. Dadi makom inzal makom teng pundi tiyang niki mengkhususno eling dumateng Allah iku timbul saking arifin wong sing makrifat. Tatkalane tiyang niku kepingin dumateng makom inzal, ya napa carane? Carane yakunu sababan fi tarkud dakwah. Yaiku sabab kudu ninggal rumangsa utawa keakuan. Di saat kula lan panjenengan memahami tentang ananing Allah mulai wujud, kitam, bakok, mukhalafatul lil hawadits, qiyamuhu binafsilan sak piturute bahwa sifat wajib Allah iku wajib bagi Allah. Lek sifat wajib bagi Allah mukhal bagi makhluk. Lek ngoten sifat wajib Allah iku wajib bagi Allah, sifat mukhale makhluk iku wajib bagi sifat mukhale Allah wajib bagi makhluk. Teng mriku kula lan panjenengan mempelajari bahwa sering kula katakan Allah niku enggak ada sifat sama sing krungu, basor sing ningali, kalam sing nyuwara, hayat sing urip, ilmu sing ngawruhi, sedaya niku sifat wajibe Allah. Sifat wajib bagi makhluk, makhluk iku gak krungu. Makhluk iku gak iso ningali, makhluk iku gak iso nyuwara, makhluk iku gak iso urip, makhluk iku gak iso ngawruhi. Di saat kula lan panjenengan memahami sifat wajibe Allah niku sifat mukhal bagi makhluk, kok ana makhluk iki nemper nang sifat wajibe Allah.
ternyata isone makhluk iki krana Allah. Krungune makhluk krungune Allah. Ningaline makhluk ningaline Allah. Suarane makhluk kalame Allah. Uripe makhluk uripe Allah. Ilmune ngawuruine makhluk ya krana ngawuruine Allah. Di saat kula lan panjenengan badhe mlebet teng makom arifin utawa makom inzal sing kedah dilampahi fi tarkut dakwah. Geniku ninggal pengaku. Kapan kula lan panjenengan iki ninggal pengakuan? Nggih saben waktu. Di saat ninggal pengakuan gak rumangsa aku sing iso tapi sing iso namung Allah, iku tandha wong sing ngabdi dumateng Allah. Di saat pun memahami salate mulai takbire eling iki kuwasane Allah. Nyuwarane eling bahwa iki kalame Allah. Kupinge krungu eling bahwa iki krungune Allah. Rukuke eling bahwa iki rukuke Allah. Lah tiyang sing kados ngoten iku wong sing kesebut arifin utawa sing makrifat. Lah pramila di saat kula lan panjenengan pun ngaji niki wis oleh setahun. Supaya wonten bedane kali wong sing mboten ngaji niku nggih niku kudu husnul a'mali kelawan husnul akhwati. Sing bagus lelampahan zahir bagus kelawan lelampahan batin. Kepingin batine niki bagus utawa husnul akhwali kudu memahami maqamatil inzal. Kudu memahami makom kawruh dumateng Allah. Mugi-mugi kula lan panjenengan sarana ngaji sing kedhik niki dan jangkep setahun kula lan panjenengan ngaji bi ilmi tauhid mulai belajar mulai awal sampai pasal sing 56 niki mboten hanya ilmu sebatas krungu-krunguan mawon tapi mulai belajar dumateng tingkah amal niki wau. Terus pundi carane nomor 1 kudu ngenal lek wis ngenal dumateng Allah kudu nyedhek dumateng Allah. Carane kula lan panjenengan nyedhek dumateng Allah kudu belajar nginggirno liyane Allah. Dadi rumangsa keakuan ditinggalaken dibalik dumateng aku-akune Allah. Mugi-mugi kula lan panjenengan manfaat ilmune. Lan mugi-mugi kula lan panjenengan dipanjangaken umure kelawan lelampahan sing ngabdi sing temenan dumateng Allah. Lan mugi-mugi kula lan panjenengan lelampan ing dalem dunya niki disukani syukuron syakuron, kata sabare lan kata syukuri. Wa udzakiraka dzikron kasiron lan mugi-mugi lelampan niki kathah ilingi dumateng Allah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا فتب علينا تغسل لكل حوبة واستر لنا العورات وآمن الروعات واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان وخلان وكل لذي محبة أو جيرة أو صحبة لمن أجمع آمين ربي أسمى فضلا وجودا من نال باكتساب منا
طفى الرسول نخضى بكل سول صلى وسلم عليه عد الحب وآله وصحبه عدد طش السحب والحمد لله في البدء والتناهي لله في البدء والتناهي الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وصحبه أجمعين حمدا شاكرين حمدا داعمين حمدا يوفي نعمه ويكفي مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك الكريم وسلطانك Allahumma ja'alni saburan syakuran waj'alni udzakiraka dzikran katsiran wa usabbihuka bukratan wa asilah. Allahumma ya Allah, Allahumma ya Allah yassir lana fi kulli umurana fid din wa dunya wal akhirah. Allahumma ya Allah ij'alna ilahi min ahli zuhudika wa min ahli ta'atika wa min ahli ma'rifatika wa min ahli dzikrika ila yaumiddin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma ihtim lana bil iman, Allahumma ihtim lana bil Islam bi jahi sayyidil mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bisiril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.